Santai Pak. Kowe nek legi rene ra mungkin kumat ngasih terus tok. Bang iki. Ngateng lah gitu kursi dhisik Pak ya. Sehat deh. Kok bagi hasil kursine jesipan ya. Pasar lagi. 5.000 ya. Ikhlas lah. Itu nggak waktu lu yuk. Ikhlas lah. Ikhlas. Nah ikhlas tak gowo 5.000 kok. Kursi gorene nek ra tak nggon kene tak gonyang. Tak gewira-wiri. Kata-kata ngono. Jadi mau sapa? Sutra saya. Ngene soalé Dol ora payu. dol apa yang kursi paling dodol 7.000 kok. Paling pecah. Wedi sewa 10.000 dum loro. Itu lho. Saudara berkali tak lo? Ya sewan kursinya gak ngata-ngata. Alhamdulillah. Jadi 5.000 ora kalah. Kulo kayak Pak Sah nggih. Salam Pak. Salam sih. Oh, gernang-gerneng. Pak Kiri antar rampung lho. Kowe nek nang kene gak tak garap ya aja melu, aku melu sapa kan.